Cek, halo. Kok ngangis? Ilham. Tekson. Ah, muni iki lho. Dan COK. Cek. Lah teraman dulu bocah. Seto. Tekan boy melu lho. Gambare. Rentnya apa? Aku ki joro, kene iki bela ming sambatan cah. Bela iki mau sambatan. Kok ngerti sih? Makane aku jaluk edrek kono ki ndang adek. Lah ming HP nanae. Siapa? Apa kok iso ngerti ku sambatan? Ketara nek kene sambatan ora duwe amplop. Yo enek kasih nang sambatan enek. Sak menika kowe ning kabeh iki bayaran, Mak. Bela dhewe ning kene asine kon nusuk. Iki sego kabeh. Iki semene bayar iki bayaran. Sing ora guru kita. Sing ora ya Allah, aja ana sing alus ya. Asli iki mau. Aku kok. Matamu kene iki wong iki kok iso. Mampu apa aku sambatan? Ora sambatan aku. Nek kene mau enak tertera. Bela tukang usang sego. Ya aku ngapa kok jatil? Kuwi derap-derap raimu kuwi to kok iso. Tak omongi. Kok mampu aku sambatan? Bela pelecehan kuwi. Nek to ham. Pelecehan. Lek banci larang jenenge jatil dibayar profesional. Ora meng HP nanae ya apa? Banci larang regane. Tak omongi. Ya apa? Perkanelane sing repot. Alah repot ora. Balesi sing dhewe urung lunas sih makane dibalesi. Oh iya. Sing urung lunas iki Apa? Nang buri panggung Aku spray. Wis spray aku. Lah jembet jenengmu ning buri panggung. Wis spray. Saya apa? Online. Wes iki aja udur. Kowe mau nek kene yo dibayar. Aku ora dibayar. Ora dibayar. Lah ya lah ya. Gimana duitku to, Mas? Lagi tadi apa? Iya, kok pada aku bar menang nomor, Mas. Lek kowe winginane cita-citamu pasang. Lah dhuwitmu akeh ngapa mbok butuh resek. Lah ya operasi Kowe man-man lho, Mas. Dasarku tak tambahin dasi kita. Ora sedih. Dasi boleh sing atas. Lah wis dene kene tok bil. Kira apa-apa to? Tumor malian. Tumor matang iki. operasi iki operasi. Operasi lek bela karo pesi tok. Operasi iki loro. Ngene. Sing operasi Pesi tok ya tumor. Ayo sida para. Sida. Setrum genti. Mau. Mau kok kowe. Suwi lho ya.
kaya luwih kaya ngonamu. Lek kowe golek wayang nggon aku. Apa sih? Aku Mas Dino ora ngadus, Mas. Urung sewa. Urung adu iso ganti pempes. Kok ya seneng ngono kok. Sapa? Kowe. Lah pingin ane digobrandi wong ngendem ngono lho. Ah, enggak. Di menawa butuh gedung. Udah matamu. Aku arep golek dhewe. Golek dhewe. Sing luwih kaya bela hidup. Lah nyapa? Enak ta? Iya ta? Malah tak pilih dhewe. Tak golek dhewe. Ayo Di, ayo Di. Tibane demenane rahasia dek ngono kuwi ya. Piye? Nyapa? Kita lanang yo ben to ngontrak yo lanang kok yo. Yo sing arane wedok yo merem berarti. Brosok jatilan kaya brosok ya iki ya. Piye? Rasane piye? Lah mosok rae diantem terus ngene iki lho. Ya tapi penak to? Hah? Penak ora? Penak atos kaya mboke. Lah kok ora lek atas? Lah kuwi kaya aspal lho, teng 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 teng. Ngarane mlebu iki. Sing atas ki mau kleru nyuk. Lah sing ngendi kudune sing Gatik wingke ki. Wah. Heeh. Nek demben ki Piye? Oh dipeleni neh. Oh golek sing empuk. Heeh, yang baleni neh sak ukuran tak wae sing empuk. Oh nggih. Lah kok kene aku. Nyuwun sewu. Niki enten sing empuk tenan niki. Enek. Enek tenan. Enek. Wis to ndang ora usah omong ae. Pawangane kaya petinju aja. Ayo. Kok iso petinju ki piye omongane sama petinju. Oh. Lah nggih ngoten lho diajeng. Lah kaya petinju kok Cobi jenengan anu mekekeh ngene. Mekekeh. Heeh, enggak bisa. Alah bisa. Agak ke sini jale. Ya Allah. Cepet. Sikil kanan dibuka. Ora kingko bekakasku ora yo suwek jaene no. Wong iso. Ora Ponorogo karo Magetan akeh tukang jahit. Lah iya to lagi kok nek bekakasku tinggi rayaan wong loro ya suwek. Jaene adik ya emah. Apa ya wes. Lah iya. Kas, bisa kas. Ayo. Ja.
Randy. Yo ngene iki lho. Lek sumo karo das telu walian. Haprane karo sirah e mau. Empuk pora rene sik. Empuk. Jane. Empuk pora. Jane cara panggungmu ki jenenge sapa ta? Cara panggungmu ning kene ki jenenge sapa? Namaku. Jeneng artis. Oh, nama artisku Cornelius Cita. Alah. Jeneng angel ram. Cornelius Cita. Cornelius Stella. Ya ngono penak to. Cornelius Cita. Jenenge sapa? Parti. Lah kok ro kowe? Kok kono to iki? Lah yo iki penak porong. Ya wis penak. Heeh, wis penak. Sik iki mau acarane apa tak tekoke jajale. Anu, reokan iki wau. Nggih. Lah reokan ki sunatan apa resepsi apa-apa? Suran. Suran. Lah acarane Masyarakat desa anu di ngasinan ki. Ngasinan, nyapa? Suran. Onone suran makane nanggap reokan. Reok apa jenenge? Singolodang. Sampai ditangkap aduh magetan tekone kene supaya ora nyambluki ra iku terus. Si magetane sapa lho, Yuk? Lah, Aku dari Betawi kok Betawi. Halo Betawi ya? Betawi. Makanya aku tadi di sini itu terlonte-lonte loh. Tapi Terlonta-lonta. Betawi. Cara bari bahasane kesana malah Kesane. Oh iya. Terus Halo. oh lo. Halo apa? Lo ki ya aku. Kok lo ya aku. Kesana malah. Kesane. Kesana kak lo Lo. Ngono ana soto lek luwe. Terlonta-lonta. Saiki terlonta-lonta. Mergane ning Ponorogo mateni A. Oh, saiki mateni A. Mateni kowe kuwi dukung. Andi A tak patenane. Ya, iki jenenge A. Patenane iki lho. Padha butone. Oh, terlonta-lonta ya, Pak. Wis. Rene. Heeh, piye? Jenenge ning Suran kuwi ya. Desane iki adoh saka Malapetaka. Adoh karo Demit. Lah kok ngasinanke malah nekane Demit. Kok sedemit kula. Sing bener to iki. Lah iya kok iso Kok demit piye to? pirsani tiyang kathah ki tutuke iki sing matur ki sing apik tutuke iki sing matur iki lho. Iki ngono spesial lho. Iki sing spesial. Lah kok serne aku? Binatang tamu ki yo iki sing jenenge binatang tamu. Iya. Bintang nyok. Bintang. Kleru to. Lah ya bintang kejora ngasinan arep nekakne Cornelius Citai calang 10 tahun kepungkur. Masakmu kula. Kok iya. Ayo didungakne. Iki warga desa masyarakat ngasinan Jedes. Mugi-mugi sedaya sing rawuh mriki panjang umur sehat terus panggih. Amin. Mugi-mugi rezekine tambah katuwas dandan. Amin. Ayo. Ada waktu anggo wedal ya, Bu. Ayo di gue banter dhewe. ya kayak nyanti kayak macane kayak. Ayo. Thank you.